ini tungane engkong lir sing pini panca papetoke ngayam wono Sirna Margolayu Sangya para raksasa katrajang kridhaning Sang Abimanyu. Samya dumugi pejah bangir paham belasah ana lemah pating baling krah. Kaya gelagah kapitaking gajah. Ingkang maksih gesang katingal lumonjo mimis pelayun celak gua mlebu gua celak grumbul nusup grumbul celak jurang jegur jurang ing pengajap hayu nganti pinanggih dhateng Sang Apekik. Amarwata suka panggaling Sang Abimanyu dipisahaken nyirnakaken dhateng para raksasa. Sigra nglajengaken lampahing cita enggal kundur mring kasatriyan Madukara. Sinigek ingkang lumampah nengna kang kinocap ing mangkitan kadhe ingkang wonten dasaring samudra. Tinong saking Mandrawa panyayah nembe midhangetaken oceng kukila kang mungguing gantang. Dasaring samudra ingkang jembar sasatan popagut jembar dasaring samudra ing tengah ana pulo kang asri tiningalan
Ana padhang dudu padhange ngrina, ana peteng dudu petenge wengi. Ingkang katingal sumara dambung pulo kang ana dasaring samudra. Ing mangke sinten ingkang pinarak lenggah wonten ing mriku lah menika ta warnane. Dewaning para mina kang awewisik Sang Hyang Baruna. Kaparang pinarak gadhep lawan ingkang wayah Wasi Antasena. Sawetawis lenggahing Sang Hyang Baruna katingal sowaning satriya ing sapta bumi. Nenggih Wasi Hanantaraja. Ingkang abiyantara wonten ngersaning Sang Hyang Baruna kadoda wenggalih. Iwang adi kulun sigra ngawi dhateng swanipun ing wayah Sang Antaraja.
kang kataman Rarasmara Rara Pentra Anglan Lami Parantu mamengti lamrum kaya rumeng sari ranta Sumarmani rongran Duh mas mirah sangku sumo Hambuka kandaning sekar Ulun wis padhakake wayah ulun Antaraja ingkang sowan mring ngarsa ulun kulup Antaraja padha kanthi harja sak sowanira marak mring ngarsa ulun kawula nuwun-nuwun inggih Hyang Pegulun lulus raharja sowanipun ingkang wayah kalis ing rubeda manggihing kayuwanan wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandaping pepodo Ya nggih Antaraja wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun pangestu ulun tampanana. Kacadhonging tangan kekalih kapundi wonten mestaka. Mugi dadosa jimat paripih paring pangestu paduka Eyang Pegulun. Kowe do slamet po Kang? Ya entosin wis ndak tampa. Perembagining kadang para siadi pangestuku tampanana. Ya. Karo sapa Kang ki mau Kang? Ijen tanpa ruwang. Ya ambles kuwi mau. Iya, pun Kakang metu samudra Yai. Ora banjir Kang. Adikku di nyaleneh nggonmu takon. Aku yang gumun kok Kang segara jembar jer kleban banyu kok ora banjir ya Kang. Pancen samudra kuwi kwatake kamot momot marang saliring apa wae Yai. Kulup Antaraja luwih wonten pangendika iki ngadhawuh Hyang Pegulun. Katon semangka pengawak bojo-bojoning kita marak mring kayuwangan. Apa pancen karep kita dhewe apa pancen kautus kelawan wong atuwamu? Kawula nuwun kepareng munjuk wonten karasanipun Hyang Pegulun. Karasanipun Hyang Pegulun. Sawanipun ingkang wayah kajawi kula sampun kangen kaliyan Hyang Pegulun. Wigatos kula dipun utus Kangjeng Rama Kyai. Kautus sapa kelawan Sudarmanira?
Nyaturi pirsa wonten ngersanipun Eyang Pegulun. Bilih ing mangke Kangjeng Rama badhe kadah damel. Kang Rama bakal duwe gawe. Kawula nuwun inggih. Duwe gawe apa nggih? Badhe kadah damel mantu Eyang Pegulun. Wela dalah. Syukur mangayu bagya dene Kang Rama. Kepareng netepi marang darmaning ngasepuh. Banjur sapa kang bakal dipala kramakake? Eyang wonten ingkang badhe dipun pala kramakaken mboten wonten sanes namung kajawi. Kadang kula Yayi Antasena menika. Wela. Kaget aku kan. Bapak arep duwe gawe mantu sing arep dimantokke aku, Kang. Antasena iya. Arep dientuke cah ngendi aku? Siadi bakal dipala kramakake dhawuh kelawan putri Madukara. Anake mak cilik Janaka apa? Iya. Jenenge sapa, Kang? Asmane Dewi Manuwati. Putrane Paman Janaka kang patutan saka Bibi Manuwara. Sinung bejo kemayangan nggih Antasena. Dene jeneng kita kula pinikir marang Sudarma kita. Kaya wis sak trepe sabab kita wis dewasa nggih. Wis patut ngembat watang ana sak luhuring turangga kulup. Lakonana apa kang dadi kareping wong atuwamu? Kira-kira cahe apik apa ora, Kang? Lamun to dadi jodhoning Siadi kuwi setimbang. Apik banget ya ora, ala ya ora, ning ngelingi yen kuwi putra Paman Janaka. Kuwi ngerti dhewe kahanane. Bapak ki yo aneh kok, Kang. Ingat ta arep ngrabekke anak-anake wane urung karo calon bojone kok terus ujug-ujug aku diparani arep dadekke manten. Gah, Kang. Lho. Kok ora gelem kepiye? Aku urung nyambut gawe kok. Perkara iku ketemu mburi. Wah, kleru, Kang. Wong duwe kaya urung kok banjur rabi iki nggo ngingoni isuk apa? Monggo aku duwe dami-daman, Kang. Aku gelem mengku bali omah. Mengku bebrayan. Ning yen kira-kira wis ketok gawe aku. Dadi gedhe tanggung jawabku ora kok barabi sing njaluk wong tuwa iki kanggo ning aku ora mathuk. Ala apa nek golek dhewe, Kang? Apa tok lakoni dhewe, Kang? Ora kena. Iki wis dadi kerampunganing rembug Kangjeng Rama Kyai kelawan Paman Harjuna. Lan panglamari ya wis ditampa. Jeneng Rama ki ya aneh. Wano wis durung kok arep dirabekke wis ketungkul kaya jaman bapak rabi biyen. Ora weruh-weruh wis dirabekke karo wong tuwa. Nek aku gah kok, Kang. Ya nek bocah wedok wutuh, nek ciri. Nek bentet, lho. Yayi sing kepiye wae kowe ora kena nukarta dawuh Kangjeng Rama Kyai. Sira kudu manut. Kulup Antasena. Apa, Mbah? Kudu manut ya nggih. Kowe aja wangkot. Ora ana kok wong tuwa njlompongake nyang anakku ya ora ana. Sakabehing tumindak wis kapitung luwih dhisik mula nggih Antasena. Menawa sira ora nglakoni kersaning Kang Rama padha karo kowe ora bekti karo wong tuamu. Diarani ora bekti ya karepe. Bapak ya ora tresna karo aku kok. Lho. Kok ora tresna ki mapan nggon ngendi? Lah nyatane wis bahaya aku ora tau diopeni bapak ling ngopeni mung sibu. Coba ketang tresnane Kangjeng Ibu marang aku. Sing nakal iki ya bapak. Bareng wis dadi tinggal lunga.
niliki ora tau. Wong nek kangen mara. Bareng metu aku sayane ra tilik. Jare biyen ninggal jeneng nek lair lanang jeneng Antasena, nek lair wedok sak karepe. Lho ngono ki terus piye? Iya nggih pancen kuwi wis dadi watake Kang Rama. Nanging sing percaya atimu. Wong tuamu lahir batin tresna lawan kowe nggih Antasena. Mesakno pun Kakang Antasena yen aku bali ora nganti siadi. Aku bakal nampa duka saka Kanjeng Rama Kyai. Ya nek ngono aku yo kalekan lho Kang. Kalekan kepiye? Nek cahya apik aku yo gelem. Serasah tok tari aku gelem. Ning nek cahya elek ogah aku. Antasena kok bojone elek. Liyane aku mesti golek. Bos aku rabi mung pisan dadi. Ora arep bola-bali rabi. Ora kaya bapak. Bojone loro. Aku siji wae. Waton sing apik sing kena disawang. Ya apik wujude ya apik aten-atenane. Apik wujude kae nek aten-atenane ora apik. Wegah. Lek cah wedok ya kudu ngati-ati, Kang. Aja mung perkara gelem madune tok. Nek ning paite ora gelem nyandang wong wedok apa? Wong wano weduru kok malah wis ngunek-unek. Lho kuwi ancer-ancer kok, Kang. Ala kuciwa sawetara yen bekti lahir batin gelem dijak ngrekoso. Kuwi sing tak goleki. Ayu kae nek gundul Sinta karepe gundul ki gundul pangerten tanpa duwe kepinteran apa-apa. Iya. Mbok menawa putrane Paman Janaka nyocoki apa sing mok karepake. Iya, nggih. Antasena kuwi tumulinggal swana menyang Jodipati. Sikra kang pala tumingal campo samya ngatali wong ler padet wileteng kanta kang langkung mangun sang niti denjang sangat cimikil Eyang pareng kula nyuwun pangestu. Muli badhe wangsul dateng tunggul pamenang. Ya kulup Antaraja lewat nyangoni Raharja. Mbah aku njaluk pangestu ya, Mbah. Aku arep dadi manten, Mbah. So nek wis bar dadi manten, putumu tak jatilik rene, Mbah. Iya, nggih. Sok putumu tak kone nggawa Honda. Nyang segara kok numpak Honda iki njur kepiye? Sok tak gandeng terus arep tak pamerke sapa-sapa. Nek wis kelakon dadi bojoku. Ya wis sak karepmu. Muga-muga aja ana langan sawiji apa nggir tepa dadi jodoning jeneng kita Kulup Antasena.
Satya Bala Pandhawa yuk kumulung mangun siring sata Kurawa kambah konggeh suruka titih lerot larut katut para ratu durung sawetara nggonku nganglang ana madya gantang bareng aku cumlorot manjing daratan kepethuk lawan wong gagah loro cacahe walah sing arep bagus kok sing mburi nganggo sisik walah ora wongane ngarani sak gelem-geleme dhewe Kisana mandek aku arep takon karo kowe sapa jenengmu Haranku Carang Pertolo. Carang Pertolo? Iya. Saka ngendi? Saka Kaligawe. Walah dalah. Saka Kaligawe haranmu Carang Pertolo. Sing mburi, sapa aranmu? Haranku Carangan. Saka gawe kali. Loh, mung diwalik. Kowe sapa? Nalendra Simar Manyura Prabu Surabara Diraja. Kowe ngerti dalane Nyang Madukara? Ana apa kowe takon dalan Nyang Madukara? Aku arep nglamar anak Raden Janaka sing jenenge Dewi Manuwati. Aku Ratu Jaka Kumalakala durung duwe bojo. Selir wae ora duwe. Aku arep golek jodoh. Aku karo wong sabrang wis jeleh wis wegah. Nyawang wae wis rumangsa munek. Aku arep golek putri saka kene. Sing tak tuju anak Raden Janaka sing jenenge Dewi Manuwati. Ini ganjang ganjeng langit jawab katon. Lerkin sanging sang maweh gandrung. Dina iki yen kepengin awet urip Baliya aja mok teruske nggon arep nglamar Putri Madukara. Lho. Sababe apa? Lekno mripatmu bolongno kupingmu. Setemene aku iki dudu wong Kaligawe. Aku iki saka ing Sapta Bumi, putra satriya tunggul pawenang. Haranku Raden Antareja. Aku dudu wong gawe kali. Aku iki saka dasaring segara jenengku Antasena Drun. Lho kok dadak nyamar jeneng? Iya pancen aku njajaki marang karepmu. Gareng aku kurung kowe arep nglamar Putri Madukara. Cetha yen ora kulak pawarta adol pengrungu. Menawa sejati-jatine Putri Madukara iku wis tinacangake kelawan kadangku Antasena iki. Dadi yen kowe arep nglamar padha karo arep nggagalake nggone arep gaup Yayi Antasena. Kang, apa? Wis dineh kowe, Kang. Aku ya ora pati seneng karo bocah iki kok. Anggep opo? Iki wis dadi rembug saka wong tuwa kok diweneh iki piye? Lah tekno tinimbangane gelut mung perkara wong wedok mbok wis rasah. Golek liyane. Ora. Yen nganti kowe gagal kelawan Yayi Manuwati sing wirang ora mung kowe, wong tuaku ya melu wirang. Wah, iki jenenge dom sumuruping banyu. Apa abamu? Wis adoh saka negaraku ning nganti ora entuk gawe. Mulih tak rewenti bangke yen nganti tok bacotake aja takon dosa. Durung tekan Madukara tak gimbal ndas. Wah, dadi sekarang jingko abor mestakamu. Hai. Aduh.
laruta saking kutha sang Kurukula ya mutusa sang Sri aduh mati aku dikakai geger aku ditekuk guluku dikuwel rambutku aduh ora bisa bonggo iki kekuwatane ngopo iki yen kowe budi pedhot gulumu Antarja aku urip ana yen kowe njaluk urip kudu kowe bali nyang negaramu ya wis aku wis ora bakal sida nglamar Putri Madukara Kang opo aja mung kon bali kepenak dheweke engko bali tekan garane nyungsun kekuatan terus liya wektu ngrebut karo calon bojoku Kang lha piye diwenehi perjanjian bali ning ora entuk dadi ratu sing dadi ratu aku wong sing negarane sak wilayahe sing duwe aku dina iki kowe kudu manut kareping adhiku Antasena piye nadyan bali ning kowe ora kena dadi ratu. Negara Simbar Manyura dadi dheweke adhiku Antasena. Yo, yen kowe gelem slamet tutuk uripmu. Ning nganti ora entuk pedhot gulumu. Oh iya. Ya Raden Antarja aku manut apa sing dadi perjanjian ning Raden Antarja. Kelayang sik. Kelayang segel, Kang. Ayah, ben opo aku ndak. Sapa ngerti nek dhewe mencela-mencele. Ora Antasena aku wis nuhoni apa Kang dadi penjalukmu, wis aku mung trimo nunggu, lagi dong bejaku iki. Ora entuk putri malah kelangan negara iki lagi aku. Mula nek ngarah ki ya sing setimbang. Kowe kuwi ratu setengah buta kuwi aja ngarepake putri putrane Paman Janaka. Aja sok demen bedang karo pacangane liyan, ngerti? Ngerti? Ya. Wis aku ora niat bakal mbaleni tumindakku sing kleru. Aku ora ngerti yen wis dipacang karo kowe Antasena. Yen pancen kowe wis mertobat karo aku ayo kudu bali tunggunen sawetara negara Simbar Manyura. Liya wektu Antasena kalawan calon gane arep teko kono. Ya wis tak dongake biswa katut runtut Antasena. Somben bakal ana lakon Antasena dadi ratu. Weh, calone iya nyatane wis dicepaki negara, mung kari ngenggoni. Besok kapan enten ana tutuke iki. Weh ladalah. Yen pancen mengkono, aku melu mangayu bagya ning kowe kudu ngerti marga oleh entuk kamukten kuwi lantaran saka aku. Wis mestine wong tuwa goleke nyang sedulur sing pernah nom. Iya. Ayo dia juga suwen mengko mundak dadi pengarep-arep Kanjeng Rama Kyai. Ayo tak dereke, Kang.
Yah ning talaka kati langit mambang tangpas wulan upamaneka Bintang tuliwa kusumaya sumawur lumrang kati celada Antarja padha kanthi raharja tekamu inggih Rama Kyai dhateng kapundi paring perbagi paduka Rama Kyai bekti kula mugi kunjuk wah iya wis tak tampa Antasena padha becik selamat Pak aku iso teko kene bektiku katura, Pak. Wah, iya. Wis ndak tampa kowe ngaturke bekti karo aku. Kang Mas Samirarja rawuhipun. Ya Yayi. Wis ndak tampa banget penerimaning pun Kakang Yayi Prabu ing Pringgondani. Adikku Antasena padha rarja. Iya Kang Gatut, slamet Kang. Bojomu rak ya isih penak to? Wis ora taman loro apa-apa. Ya ora ana sawiji apa Yai. Syukur. Wis meteng durung, Kang? Durung Yai. Oh, kesuwen. Wis suwe kok. Wah, mbok yo dialusake dis. Ah, salus apane. Dialusno ya meteng. Wong kok mogole kaya ngono. Antarja kula Rama Kyai laku murak ora ana alangan apa-apa lampah kula wilujeng niring sambikala saged sowan wonten ngersanipun Hyang Pekulun Baruna mbahmu bareng tok wenehi keterangan yen aku arep mantu rumaos lega manahipun dene Kangjeng Rama Kyai saged netepi darmaning ngasepuh. Ora rene mbahmu. Nuninggi mboten saged rawuh. Malah ing nalika semanten kula sampun babaraken dhateng kadang kula Antasena. Pak. Apa? Jare aku arep tok rabekke, Pak. Wah, iya. Karo cah ndi, Pak? Apa urung dikandhani Kakang Antarja? Wis ning aku lu wis prayoga yen bapak dhewe sing kandha. Kowe arep tarapekake kelawan Putri Madukara anake Paman Amujanaka. Yaiku jenenge Manuwati bocah apik. Jumbuh yen dadi bojomu. Rambuté dawa apa ora, Pak? Wah, aku ora namatake. Nek ngruwis emoh aku. Nek ora dawa ketel aku ora seneng. Nek ngruwis kon goleke anu, Pak. Lenga miri. Aku gak nek mau ngarang-arang. Wedok iki apike ning nggon rambut. Ora nganggo apa-apa anggere duwe rambut. Kuwi sing tak goleki. Adikku adikku. Putrane Paman Janaka iki kabeh ora ana sing kujiwa. Antasena. Putra Paman Arjuna ki ora ana kang ngono kabeh ayu. Lan galak wulu.
Buktine garwaku, mbayumu pergiwa. Ulune akeh. Sing tak karepake rikmane ketel kabeh putra Madukara ngono kuwi. Yo. Aku seneng kaya Mbak Yu kaya, Kang. Nganggo simbar dodo. Iya. Gontangan tukul wulune. Iya. Ben sikil tukul wulune. Iya. Wes kabeh. Kebak wulu ki aku seneng. Iya, saja kuwatir. Kabeh putra paman Janaka ngono kuwi. Nah, yo. Nek pancen kaya sing tak karepake aku gelem nglakoni ini nek pancen Mengko ora kaya karepku. Pak kowe, Pak. Wis. Wong edan. Wah, bapak ditinggo dolanan. Kowe iki mogol ya mogol nek karo wong tuwa ki mbok rada ngejeni. Ayah, tiru sapa? Lho, dikandani kok. Kanjeng Rama ki ora kaya ngono kuwi. Kacang masa ninggalo lanjaran. Wah, butuhe kowe gelem nglakoni. Yo. Nek kaya sing tak karepke aku gelem nglakoni. Nek ora kaya sing tak karepake, gah. Aku ki nadyan duwe bojo wong wedok ning sajak ora medoki kae lho, Kang. Ku malah seneng tegese iki kaya bibis Kandi kae nadyan putrine ora kaya prajurit ngono lho. Sing tak karepke ngono kuwi. Iya, mbok menawa kasempatan. Nek ngono aku mathuk. Gandeng wis nayukyani. Iki dina kanggo daping temanten mung kari dina iki. Antarja, Kula adimu dandanono cara manten. ayo tak dandani. Gah. Gelem yo ngene ora gelem yo wis. Sing dadi manten ku dudu sandangane kok. Wonge kok. Iya ning nek disawang karepen patut. Moh malah aku nonton sepira katresnaning calon bojoku. Nek sak-sake gelem jenenge lair batin tresna. Nek gelem mung barang nyawang apik ngono e. Akeh tunggale. Si apike jer diparani. Ku bareng wis ketok lungset terus tinggal minggat. Wegah aku. Wong wedok apa ngono kuwi? Iya ning ya ben kita resep di sawang. Ngene wis resep kok. Ormas aku elek ya sandangku iki. Wah, iki ambak kaya ngene iki cap lho iki. Pamerke. Kreseke iki rak kowe krungu to. Kreseke iki rak kandeling kanji. Iya, yes. Tur isengguang lho iki. Ora tuku malah piye? Aku malah seneng basa sembuhan ngene iki kok. Li anyar ngono malah keneng udut malah rekoso. Nek sembuhan ngene iki tak nggo bacut ping pirang-pirang wis. Ijik ketok. Sing penting rak larikane. Ya, sak karepmu. Yen ora gelem dandan wis adus dhisik. Wegah. Aku ki wis nggon banyu cik kon adus. Sekake wis gelem ya ngene ora gelem ya wis. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap kapok. Lerikin sangeng sang malah candrung. Antarja Gathot ayo ingkang arak adimu daya-daya prapteng Madukara.